Lara larang ning wong lara ora kaya kalamun lara ati ati kang nandang uyung yen mangan ora doyan klesak-klesik sawengitan bisa turu aning paran ora krasan kudu weruh wonten ati monggo Dik Dari langgamipun wuyung menika tan kantun kagem
keluarga agung saking Sragen. Kunjuk atur dumateng sadaya para lenggah Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan. Ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinaping rahapi dadharan sampun sumadyo. Maras campur sari supa wati. Sinarengan al-kalin ugi cerah foto video syuting gambar bening harga miring.
Ah. Memanismu aku ki nek karo pengibot siji ki ngajak geseh kok. Hangu jiwat agawe rut tinggale raro apa kang nadya umpama munduta rokmi taratamtu tatu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing madyaning jala temah gonjing angin jonging pagulingan slagane rep napa ngasih yen ngendika sarwa lirik senadyan ampung prasaja nanging bisa nuju prana Enggar
para kependem ya Dik Dari. Nggih. Awake kanugrahan karawan song-song agung saking Tlatah Jati. Beliau yang terhormat Bapak Muji. Mugi-mugi tesih kemutan lelagon Retno Pengasih, Pak. Jenengan kok apal men to, Mas? Kancaku sekolah biyen kuwi. Ayo, STM Sakti. Kanca plek ya, Mas? Gemolong. Biyen ki aku numpai Harta Sanjaya. Lana FM. Monggo. Ing pancere nada bisa pilih asih Agendo mana-mana yatine Retno Pengasih pasrah Pengasih yen ndika sarwa lirik senadyan amung prasaja nanging bisa nuju Mbak Juli napa Mbak Epa? Monggo. Campur sae ra tau latihan kok apik kompak. Sindene yo ayu-ayu. Ayo no Mas. Lah iya. Perawan kabeh iki. Perawan BPJS. Monggo. Sembah nuwun. Walau
nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku pinten lan dalu mung limang waktu kanggo brasta murka lan nafsu dipersilakan tuh Bapak Ibu para tamu semuanya tuh menyicipi hidangan yang telah tersaji. Kami mewakili tuan rumah Bapak Sukimin Mas Aji Kusuma persilakan untuk menikmati hidangan yang telah disediakan. Aja turu sore kaki oh wayahe nyambut gawe kendange didandani mau niki ngopo ana ngangklang jagat nyangking bokor kancanane
isine tungata tulak sandang kalawan pangan ya iku bagian nipun wong melek baharana rimo katur dumateng pepunden-pepunden saking tlatah Ploso Jati wonten Pak Mardi, Pak Harto, Pak Doso, Pak Paiman, ugi keluarga besar saking Bapak Sugimin. Lamat wus katon tejane yen bober katon mancoro aduh wiragane sinawantan apa sedih yen besengut membuh patut nyoto jati komrak ati Dimas Lestari yo tan lilopi sasarek mo nadyan bebasane kalingan godhong salebar Dimas kaya wis koncatan rasa sansem ning atiku aku ki dadi bingung nyedak saron iki sing slering ki suaraku kok telune pono lah iya kok nyuwara kok ora penek ning kene iki rodok rene 5 bongkone ora didandakne kae nggo golek duit terus kaya alkalin ya sonku dhewe iki pacane sarwa asri jroga tenku tansah muwun eman wis lumayan ampun Dimas para kadantun kagem adhiku lanang Dek Angga kerah foto kadang tresno ngatur lumantar kadang-kadang campur sari Sukowati ugi boten kata lupen putraku sing bagus dhewe Aditya Saputra Pelindo 3 Tanjung Mas Semarang
jati koprak ati nimas lestari yo tani lopi saremo nadyan bebas sane alingan godhong salembar nimas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku kalih wungon nggih Dik hubung menika wulanipun kita sesura dados nangkap campur sari kalih nggih damel wungon ngantos dumugi ingkang jam 12 langkung tiyang niku nek cagak meleke kiyatne awahyune nggih kiyat kados kula Pak kula nek tulem enjing terus oke baik pacaane sarwa asri jero batinku tansah nuwun eman lestari yo tanlilo para ijing miring Ayo Mbak Ita. monggo pamit kepareng beksan sinarengan kadang-kadang campur sari Sukawati MC jalur teh botol kiprah le disampirke MC-ne jalo teh botol. Ayo Mas, ijing miring ayo ayo Mas, ijing miring, ijing miring. Ambil kolong sisa bajing ayo Mas, iki piye ayo ayo Mas, iki piye bayu kuning kuning.
apa kijing miring nganggo ngepos. Ha monggo. Parian sing mendidik tur becik diurutke bose sik. Contone. Nah, bose bar bose ku putrane ra iso Oh, Pak Min. peraturan anyar gak iso parian bayar. Wes tak kerasa iki bengi kok. Keras iki. Keras iki. Lemburan soalnya. Pak Min. Parian. Parian, Pak. Nano. Ya. Monggo, Pak. Wah, gak iso bayar pokoke Kalian peraturan nanti salah anyar. bayar, Pak. Dari Mas Bokel lho iki. Nggih, Pak. Parian. Monggo. Darak disampirke ngene. MC ne njaluk teh botol ayo. Blarak disampir. Males. Dipaske gamelane niku lho, Pak. Pak tindingane iki kaya aja ngerjani wong tuwek to. Nano ya. Nano. Ampun nano Pak, cakepan kaya nano. Nggih. Bilih bayar apa pripun kowe? Penak-penakan kali kula. Nano. Parian, Pak. Ya, blarak disampirke. Blarak disampirke mae cedak rangampirke. Ijen miring ayo ke miring solalilu. Kok ya delalan jenengan pas. Mas Haji, wah bayar. Ngerti kae. Bayar iki genah. Pilih bayar apa pilih parian? Diurutne peraturan anyar lho. Napa sih makan? Bayar Mas. Wong kei teh botol sitok kok ya. Sampan kantun ngetan bali ngulon, MC-ne njaluk teh botol ae. Ayo kene Mas. Bar apa piye? Parian. Ngetan bali ngulon ora teko bali ngulon. Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Tiap segarane. Ayo bangun negara. Allah ayo dek ijing miring Allah ayo dek ijing miring jolali cok teko jam 3 kijing miring terus. Oke, baik. Iso ngenteni DT Pak Min hebat kowe. Dibanding keranggane nganti tele-tele penyanyine. Tenan. Ngetan Pak, bali kok ngulon. ngetan bali ngulon terus lho. Tak. Liyane. Masuk dari tadi ngetan balik Hai, ngono teko-teko siun nggone. jak polisi, MC ning ngatur stasiun jejeki polisi yo kena to ya. Piye? Siun jak polisi, MC ning ngatur stasiun jejeki polisi. Kena gor polisi netok. MC ning njaluk teh botol. MC-nya kayak Rene. Mangga. Jenengan ki gurune, Pak. Ampun ngetan bali ngulon terus. Tapi ora teko-teko nggon. Pirke, ha. Blarak disampirke mae cedak rangampirke. Ayo Mas kijing miring. Ayo Mas kijing miring. Otok-otok launine tekek sapa garing arane kaplek senggal kayu arane teklek penyanyi bubar jam 12 bengi arane Wah. Betah kelek. ayo dek Kijing ijing miring lilo. dek dari arek untuk marani sunduk Lah piye? Bu Yanti parian Bu Yanti gak iso bayar Bayar. aduh bocor ini. Wah monggo Pak parian kula guyon Bu lah jenengan tenanan niku lho ya Allah kula guyon Bapak, rezekimu kagak tak kabeh men ka dina iki, Mas. kula guyon tenanan Delokok. ras dong berak masalah wong ngombe teh botol delokok lho Sukawati jane latihane dina apa ngono cuma kliwon. ana wong ngombe kok Bu tanggal 10 batal anyel aku
Gak sida ngombe ra masalah, Mas. Baik. Monggo parian, Bu. iya. Pak, Monggo Bu, Pak. Parian. jas buka iket blangkon. Ya. Jas buka iket blangkon, buka maneh sami mawon. Ayo Mas, iki piye? Ayo Mas, iki piye? Apa sentian kelakon aman. Bayar salah kowe. Ayo Mas, kijing miring jalan Mas cerah, ngampir ke ayo dek. Kijing miring, ayo dek. Kijing miring. Monggo Pak. Mangan gereh entek telu. Pales, Tuas pales, perera iso Pales, pales, metu. Bayar, fales Pak, fales. Kirang duduk Bayar, sithik. bayar. Kene sita iki lagi nek telu kok. Nggih. Numpak becak ning Semarang. Iya enggak. Nah, Males meneh karepmu njol saweran terus. Rantek, pokoknya rantek. Ora antek gel wis pokoke rantek. Kowe kok nyerah ngono wae, Ndang. Rantek wis pokoke. Pokoke teko jam 3 kijing miring terus. Ora antek, pokoke rantek. Hah, numpak becak pripun wau? Eh? Numpak becak rodane miring. MC nenjel teh botol, putih paringi. Kosek, arep delok-delok to. Ning ngapunten lho, Bu. Caca Cikowati niku ulang-ulangane bose. Barine ya. Nggih, nggih. Ngetan Bali Niku pun ngulon. liyane, Pak, liyane. Tua sedan ora kelakon. Ayo nduk. Ketan ngati belum ngene, Pak. Yo Liyane. ben kowe rantek. Pokoke kowe rantek. Numpak becak mawon, numpak becak. Pokoke moh. Numpak becak rodane miring gembos. Ayo, monggo. Ampun Terus nonton balik no. kula. Ayo. Terus no. Kula. MC-nya aku. Oke. Ya, terus no. Pupus gedang rojo, bugel bagus tur prasojo. Ketoke iki piye? Kijing miring ayo dek, kijing miring ketan Bali kulon, paketan nganggo blang ayo dek, kijing miring ayo dek, kijing miring ketan Bali kulon, tiwas edan ra kelakon ayo dek, kijing miring ayo dek, kijing miring ketan Bali kulon, numpak kijing miring Pakaianmu kok kaharu. ketan Bali kulon tiwas edan sapa Mas kijing miring miring edan MC-ne kentir kaya wong edan Lah, suwe-suwe sapa kok keri-keri dhewe muni edan Apa mau? ngombe se. Kira apa mau? Ngombe teh botol Ngombe. sik. marem Bu jenengan Bu. Amin. Jenengan Jenengan marem, Pak. boten mesake to Pak, boten ditambahi, Pak. Mendingan loro ati kula. Ya ampun. MC-ne jalan Marem, Mas. dicombor. Ben sisan. Mas Haji gimana Mas Haji? Nek dereng mangsake lagu. Terus? Masyaallah. Belum ngantuk, Mas. Belum ngantuk. Kowe ngerti Boten ngantuk to, Mas. Ya to, Dek. saumah duit tok. Lah yo to. Ngenteni modar. Duitnya nentak iki piye, Mas? Mas, aku nyerah ya. Yo MC-ne dicombor sik. Nek kon ngenteni duitmu karo duitnya bapak salah dasi aku. Lah piye? Sesuk aku ngayain deh. Nek rada sepi bareng sesuk. Ya wis, ya wis, ya wis. Negose karo Bapak. Bapak kendang ditelaske, Pak. Ora, Dik. Masa kula ngakon bar. Ah, Nek kok, Pak. jenengan pun marem. Numpak pit nang Semarang, barange njlepit regane larang. Ayo.
sik jaluk tambah. Bu. Pun telas Pak. Lah sare jaluk tambah. Pun. Bapak Ibu, mudah-mudahan jenengan dereng marem, gitu. Ajenge nanggap melih. Sekop-sekop. Sekop-sekop. Sopir kadang ampun iku, Bu. Dereng marem apa? Sinten sing joget? Bukan joget. Ya ampun Pak, Pak dalu-dalu kon reokan, Masya Allah. Surupan. Hah? Delok ngombe sik. Rokok garis saler entek karo angin. Ngombe sik. Rokok garis saler arep udut malah kon reokan. Ngene iki nek nesu ngene iki yo. Ganteng nek nesu Pak. Reokan kada di sini kan gaya ngopo? Bojone Pawi. Niku bojone sing ngindak niku, Bu. Nah, sini niku. Gandengane nek dalu. Aku request. Combor sik. Enek bos ngapusi. Jungkel pindho zong. Reok, Cok. Tatap. Mejone gak apa-apa kuwi mejone. Mejone eman niku. Mejone masuk angin malah. Eman mejone. Reok, Cok. Beda mudah. Tenan kowe iki. Oh. Ora entuk apa-apa. Lah kok ngepaske kok nganggo rokok. Apik kowe ni sing reok sumpah. Ya. Niki gane reok Pak niki. Gane numpaki kula yo. Ayo to nini. Yo. Apa hal? Iki arep jam 12 kowe kok berubah dadi maung kowe. Oh iya ya. Harimau mbahmu. Reok Pak. Reok ri. MC ini jaluk teh botol dia mau teh.
Oh, sing aku lah. Reok no, lho. Ayo. Mau nek celeng aku. Mosok celeng reok. MC-ne kok celeng. Tiru ngantuk semene iki. Reok, Cok. Guyu ae nganggep dhewe. Sing kathah, Pak. Ya soteng. Oleh, Pak. Nyuwun Pak, nyuwun. Paring-paring, Pak. Matur sembah nyuwun Pak. Paring. Terus. Paring Pak. Terus. Kasihani Pak, kasihani Pak, paring. Paring Mas Haji. Paring. Mohon dikasihani Mas Haji. Mohon dikasihani. Paring. Mohon dikasihani. Paring. Paring Mas Bejo.
ongger. Pun jotai botol riyen Mas Bogel. Gember iku lho. Dicombor sik reoke. Kelak. Ngelor ngendi no? Saya ini kok, teriak wedok ya. Ayo nih, kayak biasanya lo ini juga jungkel. Ya Allah, ambulan. Bu, pun gak, pun marem toh. Dereng. Dereng biasa ya. Gue orang ngerasa aku sendang mau biaya sing reok. Ayo ngomongnya. Sing niki hak kula, gitu. Sing niku hak kanca-kanca, gitu. Ajeng DKI mulai mriki. Sing tidak bisa biasa ya, aku jungkel lele. Tidak bisa. Pokoknya sesani kawula semua. Sing sebelah sini hak kula. Rasa ditabui. Aku bar ning ngono. Ya, Mas Bagus. Iku coba penak reok. Ayo. Reok genti ya. Kasih iki mangke sini ya. Ayo reok mah. Rasa ke sepatu. Ya reok sare tak ibu. Iki sing reok ya. Dang. Aku ki sesuk cek nyambut gawe kok. Priwon? Sing niki ya, aku koyo ini ya. Penyanyi pingsanan yang digowo. Pak, mau berapa kali? Mau telu saiki papat, Pak. Junggele pindho. Ayo. Masamu ra ngrasa. Bu, Pak, pun nggih. Yatrane pun dekene kantong mawon. Lebokne kantong, Bu. Gak bakal iso ngentekne, Pak. Angger mlebu nggo wedhus sak gebok mlebu kok kayak gede anake kae. Gak bakal entek. Ngarang. Kopi ora das kusus sih. Ampun nggih, Pak. Bu, mungkin nanggap mulih nggih. Mboten. Alah mungkin selamatan apa penting nanggap ngono ya, Mas ya. Ora usah ngenteni akeh kok, ora usah ngenteni. Tidak bisa, sesuk cedak. MC dobelin lho wis ora apa-apa ya. Gus, ngreok. Sesuk cedak. Cikampek kok. Pun nggih, Pak. Pripun napa lagune, Pak? Lho, Cok, gawe pisan meneh. Reok. Mboten lagune napa mengke? Gusti Pangeran paring ana sabar, Ji, wis Pak nek kaya ngono ya, Ji. Kaya mbok pundi-pundi, mbok sembah-sembah. Lek ngremuk aku cek kurang pisan kas jare. Oke, baik. Wis tarik gas. Ora aku wedok delok. Ya.
malah remuk buyak gini pono. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Bokel jarene Erik lagi kene MC sregep golek saweran jadi. Nggih Pak, mengke nanggap melih mawon nggih Pak nggih. Jenengan nek mesakne anak bojo kula, nanggapi mengke melih. Nggih, Tidak bisa. tidak bisa ndase iki. Aku nek bengi ngomong aku kasar iki. Ayo Lagi, Gus. lagi. Kita ya iki penutupan kok piye kok. Jadi bapak meneh lho. Pon. Kula mboten sagong ngetane duit jenengan. Pun. Masukin lagi duitnya. Duitmu bareng lebone Ji. Wis. Sesuk jane waktu nonton neh sesuk. Nanggap meneh kok nonton. Wis Rik. Monggo Mas Bagus. Kula mimik dulu ngelak. Matur sembah nuwun Pak Dipogel, Bapak, Ibu, Mas Haji, Kak Mia, dan tentunya buat putri tercinta. Pokoknya sekali lagi semoga menjadi putri yang solehah, berbakti kepada kedua orang tua nusa bangsa dan agama. Mas Ponot, juga tim video syuting production cerah foto Cijantung, dan tentunya buat dulu-dulu semuanya matur sembah nuwun. Akhir kata dari kami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun matur sembah nuwun.